Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Buruj ayat setunggal antos ayat 22. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Wassama'i dzatil buruj. Demi langit kang duweni kumpulan lintang. Wal yaumil mau'ud. Lan demi dina kang dijanjekake. Wa syahidin wa masyhud. Demi kang nyekseni lan kang disekseni. Qutila ashabul ukhdud. Cilaka banget wong-wong kang gawe parit yaiku para pemimpin Najran ing Yaman. An-nari dzatil waqud kang ana genine kang duweni kayu bakar. Idhum 'alaiha qu'ud nalika dheweke lungguh ing sakiwa tengene. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Lan dheweke nyekseni apa kang padha dipenggawe marang wong-wong mukmin. Wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Lan dheweke nyiksa wong-wong mukmin iku mung sebab wong-wong mukmin iku padha iman marang Allah kang Maha Perkasa, Maha Pinuji. Alladzi lahu mulkus samawati wal ard. Kang kagungan kerajaan langit lan bumi. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Lan Allah iku maha nyekseni kabeh sawiji-wiji. Innalladzina fatanul mu'minina wal mu'minati. Sak temene wong-wong kang nekakake musibah marang wong-wong mukmin lanang lan mukmin wadon. Tsumma lam yatubu. Banjur dheweke ora padha mertobat. Falahum azabu jahannama. Mongko dheweke bakal nampa siksa neraka jahanam. Walahum azabul hariq. Lan dheweke bakal nampa siksa neraka kang ngobong dheweke. Innalladzina amanu wa amilus solihati. Satemene wong-wong kang padha iman lan nindakake kabecikan lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Tumrap dheweke bakal kaparingan swarga kang mili sangka sak ngisore swarga pirang-pirang bengawan. Dzalikal fawzul kabir.
yaiku kauntungan kang gedhe. Inna batsya rabbika lasyadid. Sak temene siksane pangeranira abot banget. Innahu huwa yubdi'u wa yungid. Sak temene panjenengane Allah kang miwiti penciptaane makhluk lan kang nguripake maneh. Wa huwal ghafurul wadud. Lan panjenengane kang maha pengampun, maha pengasih. Dzul arsyil majid. Kang kagungan ares tur maha mulya. Fa'alul lima yurid. Maha kuwasa nindakake apa wae kang dikersakake. Hal ataka hadithul junud. Apa ta wis teka marang sira kabar bab bala tentara kang mbangkang? Fir'auna wa Samud, yaiku Fir'aun lan Samud. Balil ladzina kafaru fi takdzib. Pancen wong-wong kafir iku tansah padha maidu. Wallahu min waraihim muhib. Kamangka Allah ngepung sangka mburine dheweke saengga dheweke ora bisa lolos. Bal huwa Qur'anum Majid. Malahan kang dipaido iku yaiku Al-Qur'an kang mulya. Fi lauhim mahfuz. Kang kasimpen ing papan kang dijaga yaiku Lauh Mahfuz. Shadaqallahul Azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.